Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih karejanan kawilujengan. Gustipun ingkang tansah sedaya tuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi sedaya kinanjar bagas waras jasmaniah rohaniyahipun lan batinipun. Lan mugi ingkang mirsani channel Solawe mangke diangkat kamutan kamuyan jajar lan pangkatipun. Lan mugi dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun. Lan mugi dipun tambahi rejeki yang kathah mlimpah ruah ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Dulur dalu menika channel Solawe badhe nyajikake utawi nyuguhaken nggih menika perkutut berkaturangan ingkang bertuah, ingkang mistis, ingkang magis, ingkang beryoni nggih menika perkutut berkaturangan banyu mili. Niki perkutut berkaturangan banyu mili niki angsale dalem niki saking susah nggih. Lah niku aneh nggih mengke susah niku teng omah ngeten iki lho. Manggone teng griya teng omah. Sadherenge dalem medharaken dalem badhe matur marang sibo cumantaka tengasane panjenengan sami badhe metek panggambel kamardikan sawetara badhe njlentrehake badhe matur kanthi sak renerane penggalih. Dados sedherek sedulur dalu menika ingkang badhe kawula bakas ya menika perkutut berkaturangan banyu mili nggih. Perkutut banyu mili menika anakan piyikan nggih. Angsale dalem saking susah. Niku susahe niku aneh lho. Susahe niku manggon teng griya ngeten iki. Teng kuda-kuda nggih. Teng bandar kuda-kuda. Niku mengke enten videone. Asale kula mendhet kalih teng asale kawula nyepeng. Ketinggian kalangkunge 5 meter lho. 5 meter saking tanah ngantos dugi kuda-kuda blandar gording niku. Niku dalem ketak unjal niku dalem mun mangertos akhirnya manggon ten mriku ngantos endhog ngantos dingkremi ngantos netes. Lah niki nembe netes kirang langkunge 2 minggu kula pendhet niki pun niki asale dalem sik piye sakniki pun purun diarek yambak niki. Niki katuranggane sae lho banyu mili. Dados perkutut berkaturangan banyu mili menika namine banyu niku toya sumber kehidupan. Mili niku cara rezeki niku mengalir deras. Di cara tiyang niku gadah perkutut berkaturangan banyu mili nggih. Niku rezekine melimpah ruah, barokah. Rezeki saking arah pundi kemawon saged lancar gangsar gemaripah jinawe. Dados sedherek sedulur perkutut mereka termasuk perkutut ingkang unik. Angsale dalem sesuai niku mawon king omah king griya. Padahal griya niku yang dinggeni film perkutut berkaturangan niku rezekine saged buka rezeki saged lancar gangsar barokah. Maka mboten sembarangan tiyang nek griyane dinggeni film dinggeni susah perkutut, dinggeni sarang perkutut. Jadi termasuk kuwahyon nggih. Dadi intine semasuk niku kuwahyon perkutut. Ingkang damel sarang ing griya niku cara tiyang kuwahyon sinten kemawon ingkang gadah griya pamit dinggeni tilem dinggeni susah perkutut, Pak insyaallah rezekine kathah mlimpah ruah kandhanipun Gusti Allah. Dados sedherek sedulur perkutut menika perkutut katurangan banyu mili. Nggih, iki banyu mili. Nah, iki dekok lho. Iki dekok. Ini si alit ae lho. Nah niki kore kula hitunge lho. Isih bujik. Ini nembe kula ramut sekitar 7 hari. Iki kore kula hitunge lho. Tunggal, kalih, 3, sekawan, gangsal, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Niki ekore Jayadina lho.
Jadi Katuranggan termasuk istimewa. Jadi banyu mili ekore 12 disebut Jayadina. Namine Jayadina niku ratuning dina. Ditiamang yang rapor kudu berkaturanggan Jayadina ngeten niki sak mubah sak solah sak mumpus sak teng pundi papan kadununganipun dikinaringan Kinanjar Slamet Rahayu Lujeng sak putra sak nduriyahipun namine pun Jayadina. Jayadina niku sak teng pundi-pundi manggone saged jaya. Beto jaya niku beto kamutan kamulyan. Lah niki arahe niki ekore 12. Niki sukune niki abrit lur. Sukune abrit niku Kusuma Wicitra. Kusuma niku kembang, Wicitra niku gampang diremeni sedaya tiyang. Dadi kembang sing diremeni tiyang niku kados tiyang niku kembang telasih, kembang pengasihan. Gampang diremeni sedaya tiyang. Kanca kancane sanak kadang durane kathah. Jadi ingkang gadah perkutut berkaturanggan. Jadi semester nika banyu mili ekor 12 Jayadina sukune Kusuma Wicitra abrit. Sukune abrit iki. Iki sik piye lur. Tapi niki katuranggane banyu mili. Sik piye niki pun dahar suara median. Dados perkutut menika termasuk perkutut ingkang unik, ingkang langka, amargi yang saleh mawon sarange saking omah, saking Bali Wisma. Diwastani katuranggan, katur ngendikan anggon niku rasukan, yaitu rangga niku tumpakan, sulika niku pusaka, wisma niku griya, garwa niku bojo, kukila perkutut berkaturanggan. Dados sedulur anggene dalem medharaken perkutut berkaturanggan banyu mili Jayadina kula cekapi semanten pablih wonten atur katane kawula kang sae dumateng para sedulur sedulur saged komen teng kolom komen Pak insyaallah dalam saged medharaken sedaya sak sae-saene ing dinten konten sanesipun. Dados sedulur ngene kala medharaken perkutut berkaturanggan banyu mili Jayadina cekapi semanten pablih wonten atune katane kawula kang sae ngampun sak kathah-kathahipun. Ana wijabang nantelengi bumi karing para nabi wali alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wal kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.